dan sembah niring ulun kapurba sang murbengret sahana kang mawe buka sawegung puji dikir kidung suci miyang mantra rahayu meja saking sang hyang para titah ingkang anglingga murda asmaning Gusti mrih Yuwana Basuki ingkang lagya mangesti darmaning kabudayan rahayu kinocap minangka bebukaning kandha wonten pulau alit ingkang kinepung samudra nenggih winastan negari giling wesi ya ing Pagrawaja bumine cengkar lemah grasak pramila ingkang gumelar amung padas curi pereng miring sela karang guwa sirung jurang ceruk ingkang kinepung watu gedhene sak gunung tanem tuwuh tanana subur awit katawur ing gawa benter lan kathahing matu kapur pramila oyot-oyotan samya aber gegodhongan samya gugur sekar-sekar gagar wigar wawan kurung binabar parigaga kocar kacir palawija pating saluwir karang kitri samya cicir hingang mangkono para kawula kasangsaya mangsa saperangan samya luru boga lelayaran mider ing samudra
Jolomina Pasangwu. Barandini akeh ingkang rinenggut dening alun kabadhok dening ombak karana pangamuing prahara ing samudra. Lasinten to ingkang angregem panguwasa jumeneng nata ing negaring Gining Wesi. Hanenggihat Majanira Prabu Kala Pracona rumuhun ingkang ajejuluk Prabu Naga Pragala. Narendra mah wujud raseksa Surasekti Mandraguna pilih tanding jroning jurit pramila datan Mokalamunta sinuyudan sangya kawula karana kaprabawan marang kaprawirane Sang Buminata. Hamung emane Sang Prabu Naga Pragala mahambek adigang adiguna semungah sesungaran seneng anguja kamurkan nyiksa marang rasane kawula nyahak marang kamardikane para dasih. Pramila datan mokal negaring Gining Wesi anane amung goreh rongeh hawane panas para kawula nungsang buyang pating jerit rereyongan. Awit saking kawengisane nenggih Sang Buminata Prabu Naga Pragala. Nuju risa juga Sang Prabu Naga Pragala kepareng miyos siniwaka lenggah anggedhangkrang mungguing dampar kencana netra mencorong kaya mripate singa barong asta anggegem kaya arsa nekem jagat sak isine. Lasinten ta para nayaka ingkang sowan Ngarsindra ingkang lenggah mungguing ayun. Abdi Panakawan kekalih ingkang nama Kilurah Togog Teja Mantri tuwin Demang Sarawita Yori Sang Bilung. Sanadyan derajat Panakawan karna wasis Maskita lan sugih kawruh maneka warni pramila datan Mokalamunta Kitagog tansah cinaket dening Sang Aji. Sinambung sowane para nayaka ingkang awujud raseksa pating gereng pating gero candrane nganti kaya macan 1000 mungguing krangkengan. Leng-leng ramyane ingkang sasongko kumanyar mangrengga ruming puri mangkin tanpa siring halep nikang omah
mangkya drajating praja kawuryan wasanyaruri Rorah panggrehing ukara tanpa palupi atilarasilas tuti Jono Sarjono kelu kalunglun kala tidur tidem tandaning dumati Raja Manik sejatining alam ingkang tinut ing jagat. Abdiku Punakawan Togog Teja Mantri. Kawula nuwun wonten timbalan ingkang adhawuh sinuwun Prabu Naga Pragula paduka kepareng amiji sowanipun ingkang abdi. Mboten langkung kalilan kula ngaturaken sembah pangabekti tandha pengaji aji mawan tuwa-tuwa kunjuk sahandhap padha paduka ingkang sinuwun. Togog ndak tampa gawe bombonging rasa ora liwat pangestu ingsun margake ditampani Teja Mantri. Gurawalan anggen kula mundi tinampi tangan kula kalih mugi andadosaken jimating gesang kula. Ora keri mbilung Sarayata diprayogakne anggen mulungguh. Nun inggih pangras mboten kirang sekeca anggen kula ngabiyantara. Nyuwun pangapunten. Bab apa? Lepatipun Kakang Togog. Togog duwe keluputan apa? Anggenipun ngegong keborosen niku wau. Aku ngono kuwi anggere manganku kurang akeh dadine ya ngono kuwi. Togog niku masakane mbuh enak mbuh ora mboten penting sing penting segane akeh. Niku pakeme Togog.
Dapurmu kowe apa bejaji. Ngelok-ngelokne aku iki kelang antas ya muring-muring kaya ngono nek. Malah nyampluk aku ora. Mboten langkung sembah pangabekti kula mawantu-wantu kunjuk pepada paduka sinuwun Prabu Naga Pragu lho. Yo, milung tak tampa gawe bombonging rasa. Apa to darunane Ripalungguhan iki ing Pasewakan Agung negara Giling Wesi. Jeneng sira adoh ndak awe cedhak saya ndak raketake. Merga nadyan kaya ngapa lan kepiye jagat nekseni umat ngakoni lamun Togog Teja Mantri kuwi wong lawas. Togog kuwi wong lawas nadyan to ing bab kepinteran mbok menawa akeh sing ngungkuli ning bab wawasan. Bab wawasan mesti wae sugih Togog tinimbang para nom-noman jaman saiki. Nggih. Lah lajeng ingkang dipun kersakaken kados pundi? Togog. Panjenengan ingsun jumeneng Narendra ana ing negara Giling Wesi, Nyakrawati mbau denda ora kurang sawiji apa dasare keceh bondo kemul kamukten disembah karo wong sak negara. Nadyan kaya ngapa lan kepiye ana tetembungan lali sumber bakale ketiwasan sing maknane aku bisa ngrasakake mukti wibawa mulya ora kurang sawiji apa merga aku entuk sih katresnan lan kanugrahane wong tuaku sing wis ngukir jiwa ragaku ingkang wis murut ing kasidan jati ya kuwi Rama Prabu Kala Pracona. Hanggenku dadi ratu ning negara Pagerwaja kene merga nglintir keprabone Kanjeng Rama. Mongko anak sing becik kandhane para winasis kae anak uga sinebut putra. Putra tegese njumput marang neraka, tegese panandhange wong tuwa. Gandeng Ripalungguhan iki Kanjeng Rama Prabu Kala Pracona wis seda. Aku kepengin nyuwun wawasan kelawan kowe Togog, carane anak mulyake wong tuwa sing wis seda kuwi apa sing kudu ndak tindakake maragake matura. Anjrah ingkang puspita kasliring samirana mre sekar kadung kong ngaskan danyo maweh raras renaning driya kawula nuwun sewu kalilan matur sisip nyuwun gunge samudra pangaksami sinuwun.
Yektosipun ewet pekewet anggen kula badhe matur ning gandeng kula kadangu dening paduka kedah atur wawasan magepokan cara caranipun putra nyuwargaaken ramanipun ingkang sampun seda rak ngaten. Ya. Carane kepiye? Dalan endi sing kudu ndak ambah, Gop? Nggih, nuwun sewu. Ingkang kula aturaken menika adhedhasar awewaton agami ingkang kula rasuk kapitayan ingkang kula gilut. Manut pangandikanipun utusaning Gusti ingkang pungkasan, tiyang menika menawi sampun seda. Tiyang menika menawi sampun seda ing bab kadonyan menika sedaya pedhot. Bab donya menika sedaya pedhot kejawi tigang perkawis sinuwun. Telung perkara mau apa, Gop? Ingkang sepisan nenggih sedekah jariyah. Angka kalih nenggih ilmu ingkang migunani, dene ingkang angka 3 nenggih dungane anak kang mursid. Kababare kepiye kuwi Tijamantri? Ingkang sepisan sedekah jariyah nuwun sewu. Upami wonten piyayi nadyanto mijil saking dusun ning saksampunipun ngraosaken dados wong mulya dadi wong sugih. Anggenipun makarya utawi nyambut damel dipun paringi turah kalian pangeran ndelalah kagungan putra kakung ingkang namung setunggal. Nadyanto ing saklebeting Kutagara mrika nggih sampun dipun pahargya ning ora lali karo bumi kelairane. Gandeng tiyang kala wau dipun lairaken wonten ing desa. Mila nggih ngaturaken panglipur dumateng para warga ingkang mapan wonten kiwa tengene mriku lajeng ngawontenaken wujudipun gelaring budaya. Budaya ingkang dipun gelar kangge miwaha anakipun lanang ingkang nembe dhawuh kala wau satemah ngremenaken tiyang kathah maringi rejeki dumateng para-para ingkang olah budaya, maringi rejeki dumateng para kadang-kadang bakul ingkang sami sadian wonten mriku. Tiyang niku tegesipun wong sing seneng dana driyah, sing seneng sedekah, mboten namung dhuwit ning sedekah rasa. Calonipun tiyang ingkang kados mekaten menika benjang menawi seda, papanipun nggih swarga. Wong sugih latare jembar le dodolan lancar nanggap wayang ki calone swarga ra ditakoni karo sing jenenge malaikat langsung masuk ruang berasi swarga. Ning kocapa wong sugih latare jembar duwe gawe mantu tik ora nanggap wayang neraka kuwi. Lambene padinar promosi ngono kuwi. Ngoten niku. Sedekah jariyah upaminipun nuwun sewu kagungan wujudipun bumi utawi siti utawi lemah lajeng dipun wakofaken kangge mbangun papan panembah utawi papan ibadah. Nadyan ingkang kagungan siti kala wau sampun seda waton buminipun ingkang dipun bangun papan ibadah kala wau tasih dipun ginakaken dening para kawula anggenipun nyambung raos kalian Gusti ingkang Maha Kuwaos dipun ginakaken kangge sujud dumateng pangeran. Tartamtu ganjaranipun inggih tetep dipun tampi dening tiyang ingkang sampun sumare. Menika sepisan angka kalih ilmu ingkang piguna. Contonipun nalika sugengipun menika pinter ngripta tembang utawi lelagon. Nadyanto piyayi kala wau sampun seda waton tembangipun menika taksih ngrembaka. Tembangipun menika taksih dipun garap dipun ungelaken dening para olah budaya ingkang nglajengaken tartamtu ganjaran kala wau inggih dipun tampi dumateng tiyang kala wau. Angka 3 dungane anak lanang sing mursid utawi dungane anak lanang sing soleh. Banjur carane aku ndongake wong tuaku kang wis seda piye? Nuwun sewu yen cara budaya nggen kula.
prayogi mangaturi rawuhipun para sanak kadang pawong mitra tangga tepalih para kiai alim ulama kempal manunggal wonten ing dalem panjenengan wonten ing kraton Giling Wesi mriki saperlu nindakaken puji dzikir kidung suci mantra rahayu ngucapaken kalimahing pangeran saksampunipun mekaten lajeng nyenyuwun dumateng ngarsanipun Gusti ingkang nyipta jagat supados tiyang sepuhipun menika dipun paringi ngapura dening pangeran dipun paringi jembar kubur padang dalan swarga papanipun. Saksampunipun ndedonga kala wau lah jenengan sedekah malih caranipun paring dedaharan ingkang mirasa dedaharan ingkang eca unjukan ingkang seger dumateng tiyang-tiyang ingkang sampun ndongaaken tiyang sepuh paduka sinuwun Prabu Naga Pragula. Sasampunipun rampung anggenipun dahar mesti kemawon para tamu kala wau nyuwun pamit. Lah saklebetipun pamitan kula aturi mbetani wujudipun nuwun sewu kresek saklebeting kresek kala wau wonten kotak utawi wujudipun kertas ngoten kangge wadah jajan menapa kemawon jadah saged jenang saged wajik saged lah niku wau dipun kareti kotakanipun kala wau lah saklebeting karet kala wau dipun slempiti rokok sakler lah niku saya sae niku saya prayogi menika menawi paduka kepareng ndaharatur kula sinuwun. Gogok. Ndak tampa kanthi bener becik apa kang dadi igo pratikel lan uga wawasamu. Nanging kusik kabar kang nyebar warta kang rata jare bapakku mbiyen seda ana Kahyangan Suralaya merga tetandingan karo jagone para dewa sing jenenge Tetuka utawa Gatotkaca. Kabar kuwi kabur apa bener, Gok? Lenglenging driya mangu-mangu mangun kung kandhuan remang lerlena tanpa kanin wong yen tantulusa mengko sang Hyang Utama mangkono Sri Narendra wis nyolon hangrep bab menika yektosipun boten perlu dipun rembak boten perlu dipun penggalih sinuwun ning gandeng paduka andangu mila kula nggih badhe matur magepokan sedanipun ingkang rama leres ingkang dados dawuh paduka leres kabar ingkang sampun sumebar bilih ingkang rama rumiyin menika seda wonten Kahyangan Suralaya wonten alun-aluning para dewa nenggih repat kepanasan. Lah ripalungguhan samangke kula tak criyos kula tak crita kula tak ndongeng kawiwitan nalika ingkang Rama menika gandrung kayungyun edan kepayang ngengkleng bingleng gandrung kaliyan mantasaning Hapsari nenggihipun Bathari Supraba. Satemah andadosaken gendra ndadosaken geger wonten ing Kahyangan nanging panyuwun kula sasampunipun kula mangke ndongeng sasampunipun kula mangke crita kula suwun mendhet dumateng intisarinipun ingkang tegesipun ingkang sae mang conto dening ingkang awon mang bucal ingkang tebih maragake dongengno critane mbiyen piye nggih critanipun 2 dosa taun kepengker menika kados mekaten Kanjeng permara mangus boyong ngandeng kanthi karunaning kaswase aneng marga memalat kong nang kontolat atmojo leng lalu hangulat
Sugata marang kang soreng-preng ngudani arum-arum danuing awiyat Narada ngepalani Jawata Sukamulat ladala Suramrata Jayamrata kerebuten iki patih sekipu janji para dewa ora masrahake Bathari Supraba kinarya jatuh kramane sesembahanku Prabu Kala Prajana kahyangan tak lebur dadi awu ladala merkenjang pak pong warudaya patih sekipu kowe dewa sapa Bukulun kami tuaning para dewa Jawa ting suduk pangudal-udal Sang Hyang Narada ya Kaneka Putra. Pruhanana. Pancen dewa ora kuwagang nandingi kaprawiran kita. Nanging ripalungguhan iki dewa gawe giri sayembara. Sing ndok karepake piye? Sawangen bocah umur setahun iki sing mapan ana ngarepku. Iki jenenge Jabang Tetuka anak Werkudara. Dene sayembarane para dewa, lamun kowe bisa mateni kelawan bayi umur setahun iki, lakon ratu Gustimu mondhong kelawan mantasaning widodari Bathari Supraba. Mangingkir kula giaglake bocah niki.
Tata Katiwisaya Indriyaksa Sara Maruta Sawana Gana Margana ladal iki bayi apa nek gawe kaget tak hajar tak banting tak idak ndak gigit siung pengapit parandene ulet sing dadi kulite malah guyang-guyu kaya dililing bayi mbeling bayi nakal tenan bayi yen modele kaya ngene iki yen gedhe tan wurunga mung arep adol sawahe bapake iki aku tanding karo bayi abang menang ora kondang kalah babar wirang Bathara Narada gedhekno bayi iki men timbang bobote karo sekipu